Koko Prabu. Garwaning Raju Tresna anakku lho Haknyanawati cal saking negaring Raju Tresna. Lho, piye to kuwi dok bojoku sak nggon-nggon? Walah, dalah ing atase bojoku nganti ilang ki piye? Kudune kowe kuwi iso ngguluwenthah karo bojomu Stijo. Ora sak kepenake dhewe. Ming tok papanake ana ing taman. Lah kok dadi eneng wong ning mlebu ning taman negara ing Raju Tresna sapa sing nolong? Sapa sing nolong bojomu? Ndak wong kok sak kepenake dhewe. Apa ya bener sing dingertani dening abdimu, Abdi Raju Tresna ngandhake sing nyolong kuwi blengere kaya Garukaca. Kuwi diteliti dhisik, aja ngawur. Nek ngawur mongko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe karo Garukaca kuwi kakang adi Stijo. Kowe iki pancen wong sekti, wong didaya. Ning kabeh perkara dipetung, aja kesusu, aja kesusu. Abdi mau iso uga nggone nyawang ya kleru, iso uga. Dadi aja gampang percaya karo wature abdi. Oh iso uga abdimu mau kepengin benthik-benthike antaraning Raju Tresna karo Pringgondani. Yen wis benthik, yen wis dadi geger, mengko yen wis dadi kriwikan dadi grojokan, tumuli sing ora seneng karo Raju Tresna, sing ora seneng karo Pringgondani padha keplok-keplok, padha bungah-bungah. Kowe aja gampang kobong atimu. Inggih. Nanging nyatanipun aturipun abdi kados mekaten, Setijo pun timbalan. Yen pancen bener Gatotkaca ingkang manidra kelawan bojomu ya kuwi anakku Haknyanawati. Aja kowe ingkang tuman